Atur wilujeng ingkang sami rawa ingkang rawa mriki anemi wasapa kita ngramati miyose nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan kang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa Timur matahari mulai berdaya bangun lan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo melani agama Islam ingkang ganti luwih mulya saking napa kejaba saking agama sebab kita enggal padha anupaya yen ra kersa enggal iso uga kena cobane manungsa ya iku bakal kupika nanging kita ora ngerti yen bakal kupika ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pangeran ayo kanca ana rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa yo ning alon-alon iyo pene kulon omah ayune yo mas yo ora kepiyon bubrake wong omah omah masih matane telu ilang siji yo masih nyemplung jembangan besok kapan yo masih oleh membantu tak sumbang sarung pekalongan yo ya yo wetan kali mas kulon yo kali banyu milinge tanpa rane aja lali mas karo kancane mengko mundhak
Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang atas dawuhe dari pangeran. Ayo bro kanca ngawaruana rukune Islam yaiku limo syahadat loro rukun kasiji biso sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun puasa. Tutuan Allah minta ampun kali ini, tutuan Allah minta ampun diri ini, sebab kena dosa berkumpulan ini, sebab kena dosa kumpulan ini. Astaghfirullahaladzim, ya Allah nyuwun ngapura. Di timur matahari mulai percaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga.
Ini negeri namanya Jawi, kalau kami nama Islami. Oh kami Islam sudahlah terang, tas jauh dari pangeran. Negara kita, negara Indonesia, dasar negara Pancasila semboyan. Kita Bhinneka Tunggal Ika, walau berbeda tetap satu jua. Panase yo mas yo ning alon-alon, iyu pene kulon omah. Ayune ora kepiyen bubrake wong omah-omah. Purworejo iku kutane, kutha winangun akeh darane. Pengen mulya ayo nyambut gawe, yen ngalamun ora ana gunane. Matane telu ilang siji nyoblong jembangan. Besok kapan anggone memantu tak sumbang sarung kalongan. Ireng-ireng